Nggih. Kula wau ugi kula sonten kula wau pinanipun saking keluarga ingkang kampung Gati. Simbae kula wau nggih badhe kersakaken gending-gending menapa monggo mengke mbah bilih sampun dipun keparangken nyaket dateng kula. Gending kang badhe dipun kersakaken mengke saged atur sesala rumiyin dateng kula mekaten nggih. Semoga katur panjenenganipun Mbak Rita soho Mbak Sri Wahyuni kula suwun jengkar saking sasana palenggan tujuh sasana pameksan nggih. Enjih menika mangke saged tumuju wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak ingkang kampung kathah rumiyin atur gending pakurmatan nggih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak saya muri mewah ibu mengatakan nggih. Semoga berderakan yuk di spot isi yuk. Pandadutan bertayupan uga ngantuk nggih monggo kersake tetembangan apa monggo nggih aja sing kasar-kasar sik to Pak biyen sing alus-alus kaya aku ngene iki lho Pak nggih sengkala momong ngoten nggih oh nggih Iji semoga menika panjenenganipun Bapak saya muri. Nah, menika ngersakaken tolak sengkala semomong mekaten nggih. Ngelmu iku thank you.
mentale dawa jare kuling. Nawe renas malam palapute pune pune sayang. Suruh penyune aku ngerawar nengati bingung rame rantas malam malam putus mati sayangnya untuk kawat mati kuraku ya kudu nekat tindu lak bali bangun sobat kriting kolojo sore aku rantes mikir sirane tindu lak bali bangun menesku datang sendiri kalau senang jangan suruhan lebih baik datang sendiri anda minta aku jarak rasing hongko-hongko yang keter kali ditutup tono kowe ngumbar awak mumpung si mudo senenge hati di turut tono dulu kereta sekarang pendi awok galing rak wayang e kono tak kawe mung kayune jati kowe eling
niki bapak sampun keaturan. Sekolah momong. Niki kantos ibu nggih. Nggih. Kula tak pindah mriki. Nggih. Niki ibu ingkang amarga gati ngrusakke caping gunung komplit ngagem bawang ngagem jengling. Nggih, menika saking panjenenganipun ingkang amarga gati panjenenganipun ibu Suwati ngrasakaken caping gunung dipun berkahi jengling kisisan. Saben bengi nyawa suara. Betul. Gene pur bolaras, laras. Nggih. Nggih, ajeng teruske niki. Piye Mas Darno? Monggo Purbawaseso jenengan Pakde. Tekan ndi, Mas? Tekan ndi, Mas? Gene cepitan niku lho. Oh, cepitan. Nggih. Lah kowe iki apalan. Mang goleki dhewe niku tuku apa. Mangane cepitan landang gak. Pacitan. Lah sing ngendikan cepitan sinten? Sing ngendikan Pak Darno Dewi ngoten kok. Kula ngendikane Pacitan lho. Lah niku mau bar ngomong cepitan. Lah niku. Monggo, ayo masuk yuk. Pacitan. Yo. Sarawi. Kaya wong pemakano Jakarta kaya kok nyumbang gendhing ngumpul aku waso. Lah mriki nggih dereng ngenten sumbangan teh hangat e. Panah. Aja ngeso, aja
penting aku dingin-dingin puk ya senengku mepet ngene iki ya. Kula tak melu. Mepet karo bocahe dhewe ra apa-apa. Kula tak melu. Saru. Panasudan udan panas Mas Darno. Nggih. Ora udan mbok udane ora. Mboten lah. Kula isin e. Panasudan aling udan rekoso kan mulih. Caping gunung natian wadon sarato rasuwe kumandang sarati timon sigarane yanduk yanduk yuk dibangun rumah tanggane bed sayuk bed rukun inumane banyu Mas Darno. Dalem. Mriki niku nak dilanggamke rada ngantuk. Biasanya mriki langsung ditayubke mawon. Jenengan beksa ya. Nggih, dasare ndek wau pun dangdut nek ngrantu tenanan. Nggih. Monggo langsung dibleblaske tayuban mawon.